jebul gembing orang ngira nek kiai mriki niku isih kersa ndedawa umure budaya Jawa. Ketok panjang kunjunge para kundin sing kepareng lenggah ning telatah ngipik ngarangan lat-latan gedong semua. Oh iji terus niki pripun jebul para widowati pinter lewa beksa katitik kumlawe ning asta tansah nut iramaning gending sing Allah tulung aduh. Ujo atur ndoro bupati aduh weteng kula senepat kelingan biange teno teng omah nek kaya iki mau ra diutus supaya ngretke kudu kae nggih terus piye niki wau kula gek karep teng dul dalan mriku dicekel wong akeh nggih dicekawuh ngakeh takoni orang tak takoni jebul dongangge busanane ijo iketin jingkengan gadung lati warnane terus tak takoni munine wong di mungle wong pajebi mungle wong pajang keparat wong pajang buku bener diwi ingatasi bucah cilik pekatik gundial seorang ngerti apa-apa diperwasa terus piye niki wau kula gek ngarep cekel tabuli ngantek mules weteng kula terus kula digajuri dibondo wong papat kuping kula diiris terus dikei dluwang ken ngaturke jenengan Ndoro Bupati piye ken ngaturke jenengan kene aduh alah sampeyan iki kok tegelan. Coba para sore mirno opo suasana ngawal katur niko tenang sang bupati gegeduk cimang panon wong kang pilih tanding dasar bagus ora kuyuh sineng guyung wong kang asikit tur wibowo sungkan kula katur niku tenang sang bupati nanti kapan tak kira lepat jam sering hati ini nariko kegajian yang panti kudus jebul ngalem bono dedekku kecingkluk nyembah ngajeni langgeh sinten mawon nek Adiwijaya niku ora mokal nek ngadeni panjenengan wong panjenengan sinten Adiwijaya niku sapa nek sampean putra bupati Gagang Asem putra penjenengane Suwardi Bupati Suryawiyoto anak ayu Diwijaya ora mung anake kebu kenanga sing nalika semono lagi ndake tungguk kepit pengerti tungguk kepit Allah yo ngerti wong tetek basane Jawa ki tetek rekane mono arep mlaku-mlaku jam 12 bengi udan deres jane mono arep mbok sapu brang karo uyah kanggo tolak bebala ing desa neng ana bocah wadon metu ngomah niku
watake kebu kenongo ana bocah wadon metu omah dicekel cek sendeke cagak dimulung-mulung. Nah terus bocah wadon wau meteng sangkang sasi 10 dino lair conger metu lanang jenengi Karebet. Gede sitik tingkir saiki ati Allah tasih siji sampeyan kok mung mutah-mutah mawon kula niku sak coba. Aduh. Kene. Aduh. Niki. Kator Doro Bupati tasih tunggal coba diadak linulis kanggo ludiro Mirno mong sedikit cacatiro prajurit kang wani jati Thank you.
atur kesanipun para para goingkang halalul ridho saking keluarga kabupaten Jawa yang di seni prajuritan Cipto November